Bismillahirrahmanirrahim. Wa subhanallahi rabbil alamin. Ya Musa innahu anallahul azizul hakim. Wa alqi 'asaka falamma ra'aha tahtazu ka'annaha jannun walla mudbira wa lam yu'aqib. Ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayyal mursalun. Wa alqi asoka, wa alqi lan numibakno sira asoka ing tongkat sira. Fa'alqaha mongko numibakno sapa Musa ha ing asok. Tongkatem iku ceblokno, fa'alqaha mongko numibakno sapa Musa ha ing asohu. Falamma ra'aha mongko semangsane ningali sapa Nabi Musa ha ing al-aso. Ditingali tahtazu ingkang gerak-gerak apa al-aso, tataharraku tegese gerak-gerak apa al-aso. Oleh gerak ka'annaha kaya-kaya sedene tongkate Nabi Musa iku janun iku rupa ula sing cilik, ular sing cilik. Hayatun tegese ula khafifatun kang cepet, kang lincah. Wala mongko mire sapa Nabi Musa mudbiron hale membelakangi. Maksudnya melayu berlawanan arah nih, bahasa Arabe wala mudbiron. Walam yu'aqib lan ora bali sapa Musa. Yarji tegese ora gelem bali sapa Musa. Saking wedine. Kala dawuh sapa wa taala ya Musa la takhaf. Ya Musa la takhaf aja kuwatir sira minha saking hayah. Kira sawet di sangka ula. Ini saat temen ingsun la ya khofu iku ora kuwatir. Lade ya ana ing sanding ingsun inti sapa al mursaluna pira-pira sing den utus. Kudune wong rasul iku gak usah diwedi min hayatin sanging ula wa ghairiha lan liyane hayah. Illa man dzulama sing penting wedi, sing pantes wedi iku illa man dzulama. Ai lakin man dzulama tegese wong sing zalim sapa man. Zalimi nafsawi ngawak dhewe ne man. Summa badala mongko nuli ganti sapa man husnan ing amal sing apik. Atahu ba'da su'in kang lakoni sapa wong utawa kang nekani sapa wong hu ing amalal husni to amalan husnan ba'da su'in sak sing amal sing elek. Maknane tabat tegese tobat sapa man. Fa ini mongko sak temene ingsun niku ghafurun iku zat sing akeh nyepurane rahimun tur akeh welase. Maknane akbalu tegese nampa ingsun atobat ing tobat wa aghfiru lan nyepura ingsun lahu maring man. Wa adhilan nglabono sira ya daka ing tangan sira fi jebika ing dalem saku sira. Sa'ira itu kil komisi tegese jerone atau sakune al komis. Komis itu jubah utawi nggih pokoke klambi lah. Takhrus mongko metu apa iki lahyat. Khilafa launiha khale beda warnane iki lahyat. Minal udmati saking kemerah-merahan. Nek sebab lebokno sing awale kemerah-merahan umume tangan, beda iku metu dadi khale putih. Min ghairi su'in kali tanpa krana penyakit. Baros ini tegese penyakit baros, penyakit baros keputihan. Lah itu tetep diyat su'aun utawi ana sinar. Yaksa kang iso menyilaukan apa su'a al-basar ing peningal. Ayatan ngono iku kabeh hale dadi ayat. Ayat fitisi ayatin ing dalem paket sangang ayat. Mursalan kang diutus sapa Musa biha lan ayat. Ila fir'auna maring fir'aun wa qaumih lan qaum fir'aun. Innahum satamne fir'aun wa qaumah iku kaum ana sapa fir'aun lan sak balane iku kaum fasikina kang fasik kabeh. Falamma ja'at mung semansane teka hum ing fir'aun lan sak balane apa ayatuna pira-pira ayat ingsun mufsiratan kali jelas. Mudiatan tegese ingkang cumlorot ingkang banget pertelane wadihatan tur banget pertelane. Kalau mongko padha komentar sapa fir'aun lan sak balane hadza utawi iki ku sihrun iku sihir mubinun kang banget jelase. Bayinun tegese jelas zahirun tur zahir. Wajah hadu biha wastaiqonat ha anfusuhum zulma wa urwa. Wajah hadulan padha ngingkari sapa Fir'aun lan sabalane biha lan ayat lam yukiru tegese ora gelem ngakoni sapa Fir'aun lan sabalane. Waqat istaiqonat ha. Wastaiqonat ha lan teman-teman ngiyakini ha ing ayat apa anfusuhum awak dhewe ne kabeh. Waqat istaiqonat ha. Tegese khalik bener-bener ngiyakini ing ayat apa anfusuhum awak dhewe ne kabeh. Taya kono tekse yakin sapa ngake ana sak temen ayat min indilah sing ngersane Allah. Oleh ra gelem nglakoni zulman krana sifat dolime wa ulwan an sifat kumoluhure. Takaburon tegese krana sombong anil imani sang iman bima lan perkara jak kang teka bi iklan mas sapa Musa. Utawi iki rajiun bali ilal jahdi maring sifat angas atau sifat menolak kebenaran. Fangdur mongko ningalana sira Muhammad ya Muhammad ya Muhammad kaifa kana khali apa ana apa akibatul mufsidin apa akibate wong sing nglakoni pengrusakan alat kang alim taha kang ngerti sira ing akibah rupane min ahlakihim kang yaiku ngrusak min ihlakihim kang yaiku ngrusak wong-wong sing kelakuane mufsidin
min ihlakim saking rusak wong-wong kang kelakuane iku mufsidin sing nglakoni pengrusakan. Walaqad atena lan teman-teman paring ingsun Daud ing Nabi Daud wa Sulaiman lan Nabi Sulaiman. Sulaiman sapa ibnahu tegese anake Daud. Tak paringi ilman ing ilmu, satu pengetahuan atau satu keputusan hukum bil qada'i tegese duwe seni, duwe keahlian mutusno bena nasi antarane manusa. Lan ngerti meneh waman tikitoiri lan omongane manuk wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono kabeh. Wa qala lan ngucap lan dawuh sapa Daud lan Sulaiman syukran hale nyukuri lillahi maring Allah oleh dawuh alhamdulillah. Utis kabeh puji bagi Allah alladzi kang fadholana kang menangno to ngeki anugerah sapa wa nang kita. Binubuati kelan kenabian wa taskhiril jinni lan ngatur jin wal insi lan manusa wa syaitin lan ngatur setan. Ala kasirin ing atase ngalahno ing atase wong akeh min ibadi sing boro-boro kawulane awal mukminin kang mukmin kabeh. Mun kula terangaken iki surat Naml, tapi Allah niku mesti mbakas critane Nabi Musa. Nggih dados ijma'e ulama niku setiap surat niku sebagai Quran tersendiri. Ini rungokno tenan iki. Dadi setiap surat niku sebagai Quran berdiri napa sendiri. Sehingga tidak perlu ada kejanggalan kenapa cerita Nabi Musa diulang-ulang di surat Toha misalnya, terus sekarang diulang lagi di surat Naml. Kemarin juga ada di surat Syu'ara. Terus yang paling panjang niku teng surat Al-Qasas. Surat napa? Al-Qasas. Karena setiap surat niku dalam kajian ilmu Quran atau ulumul Quran niku dianggap berdiri napa sendiri. Jadi mau Quran niku turun sak surat niku nggih pun mandiri secara makna. Niku dari segi disiplin ilmu. Terus dari disiplin kesejarahan Nabi Muhammad gak bakas Nabi Musa ini mboten saged. Perkarane rival terberat Nabi Muhammad niku tiang-tiang Bani napa Israel yang begitu mengagum-agumkan Nabi Musa, yang bahkan dianggap diyakini mereka jauh di atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane angger tukaran, nggih tukarane Nabi Musa, tukarane wong Yahudi mek sahabat Ansor niku nanti jotos-jotosan. Niku nak tiyang Yahudi munine waladzi ikhtara Musa alal alamin, demi zat sing menangno utawa milih Nabi Musa ngalahno wong sak dunya. Terus dari sahabat Ansor waladzi ikhtara Muhammadan alal alamin, demi zat sing milih Nabi Muhammad ngalahno wong sak alam napa dunya. Niku terus tukaran nganti jotos-jotosan. Barang jotos-jotosan Kanjeng Nabi pireng atau dilapuri, terus dari Nabi kenapa ke jotos-jotosan? Karena niki itu membela Musa katanya lebih terhormat ketimbang napa jenengan. Tapi Nabi menjawab ya aneh, Nabi jawab ya ojo geman ngenyek Musa. Ya ojo geman nganggep Musa itu kalah mbek aku. Piye-piye Musa itu ketika terjadi Soqotil Ula, terjadi gempa besar menandai awal kiamat. Iku aku pertama kali wong sing wis tangi. Jadi Nabi fa'ana awaluman soiko, aku pertama wong sing tangi. Awaluman afakoh, aku pertama wong sing tangi. Menurut ini ngaji hadis, ngaji riwayat. Fa'idan Musa akhidun biyatihi ala qawaimil arsy. Ternyata Musa niku bareng wedi, niku gelantungan pun nyekeli saka napa aras. Nabi Muhammad itu lucu, lagi ngendikan lucu. Aku ra roh ndekne wis tangi sik terus nyekeli napa saka aras. Utawa ya dekne lah ya asline ya tangine bareng aku cuma dekne seneng kono. Iku ora jelas dadi Nabi ku ya lucu dadi. Wis pokoke Nabi nak ngendikan wonten niku nubuwah. Nubuwah nak ngendikan mboten kena ditebak kan. Mulane kula niku pun matur pangeran, kula nganti mati niku badhe cerita nubuwah. Dan kula mantep ketemu pangeran selamat nak selagi kula mulang teng putih-putih cerita logika nubuwah. Logika nubuah niku benten mbek logikane tiang LSM napa meneh tiang Khawarid napa tiang kaya jenengan barang benten. Kok jenengan niku ora di nubuah blas. Wes blas. Nek gak ditobatno nggih Khawarid tenan napa? Khawarid. Logika nubuah nyeten contone. Tapi sampean nek ora paham, ora usah nyesal. Meneh nek sampean sahabate Kanjeng Nabi nggih sering mboten napa? Paham. Pemeneh terima sahabat biasa. Umar wis termasuk akabiri sahabat. Niku nggih sering mboten napa? Paham. Saya beri beberapa contoh logika nubuah yang bahkan sahabat itu ya tidak paham. Misalnya ngeten.
orang Ansor itu kan kita tahu jasanya banyak, sangat-sangat banyak. Karena ketika Nabi diterlantarkan orang Mekah, diusir, dianiaya, sing rumat sinten? Tiang Ansor. Walhasil setelah 10 tahun Nabi di Madinah sukses jadi pemimpin besar, umatnya banyak. Itu banyak ahli tarikh menghitung ketika Nabi haji wada niku yang ikut itu pun 114.000. Nggak tahu mikir ngono to pinten? 114.000. Oleh data beberapa ora roh. Wong polo KTP ora roh. Niku pun 100 itu yang bisa dicatat. Dan itu setiap bani-bani itu ada benderanya. Ya Nabi sing ngutus. Walhasil sebelum haji wada sedikit itu ada peristiwa Hunain. Peristiwa Hunain. Tak ceritani, ben ngerti logika nubuwah. Mirdas itu ya orang Mekah, Uyainah, terus ya beberapa tokoh. Itu orang-orang Mekah yang baru masuk Islam saat itu, baru seminggu, ada yang baru 5 hari, ya rata-rata 5 hari sampai seminggu. Niku ketika Nabi bagi ghanimah Hunain, niku orang Ansor gak dikasih sama sekali. Terus Mirdas, terus ya Uyainah orang-orang Mekah lah. Itu wonten sing disukani onto niku mabinal jabalen. Itu ada yang hitung sekitar 4.000. Dikai wedhus ku benal jabalen sekitar pinten? 4.000. Terus niki ben sampean ora di pikiran Khawarij. Ada orang jenis Dzul Khuwaisirah, ini yang awal cikal bakal orang Khawarij. Orang Ansar sebetulnya secara nurani akal, secara logika akal dijanggal, tapi Dzul Khuwaisirah paling sinis. Muni ngaten, ya Muhammad i'dil. Niki cerita di Bukhari. Orang itu jangkat, wis mulai mangkel. Ya Muhammad, idil, kamu itu harus adil. Jenenge Dzul Khuwaisirah ku bathuke ngecap kan. Senengane ya salat. Ora ono wong salat khusyuk kaya Dzul Khuwaisirah. Mau salat suwi. Abu Bakar salat wis kesel, ijek suwi salate dekne. Mare kula mau salat suwi-suwi mari kaya wong Khawarij. Salate buwetah, macane Quran nggih. Dan di antara sifat yang Khawarij itu seneng sholat, seneng maca Quran. Nek ora oleh bantah nggo Nabi sing ngendikan. Tapi kowe aja ngecap nek wong seneng sholat iku Khawarij. Nah, angel to urip ku angel. Lare biasa wae kados ngaji kula iki pas napa? Pas. I'dil ya Muhammad, matke ku sing adil. Wong Islame lagi rong dina mbok kaya akeh, sing wis Islame suwe ora mbok kaya. Nabi mboten jawab, mau namung ngendikan guyon, Nabi jek santai. Wa ma ya'dil idalam akun adil. Nah aku adil sing adil ning donya sapa? Mosok pangeran sing pangerane percaya aku kowe ora percaya. Nabi masih datar ngendikane. Ayak manuni ala ahlil ardi wala tak manuni. Wong pangeran sing ning langit wae percaya aku mimpin ning bumi. Mosok kowe ora percaya. Pun Umar usul ya Rasulullah, orang itu ngelamak sekali mau saya bunuh. Nabi ngendikan jangan. Khalid bin Walid usul, orang itu mau saya bunuh ya Rasulullah. Nabi ya bilang jangan. Tapi orang-orang sahabat semuanya ya janggal sama perilaku Nabi. Kalau orang Ansor lebih terpelajar cara ngomong ya, dan gue apal teks hadis. Orang-orang kayak Mirdas itu kan orang Quraisy. Orang Quraisy ternyata dari ras atau marganya Rasulullah. Mereka yang ngendikan Hunain itu pun kawasan Mekah. Oleh ngendikan gini, amar rojul fa'adrokat huruk fatun fi ahli wa ulfatun fi asyiroti. Piye Kanjeng Nabi ya menungso nek ketemu tanggane masa lalu Nabi ya seneng, terus asik, happy. Sehingga orang Ansor itu mulai pesimis, jangan-jangan Nabi itu nanti happy di Mekah, karena dulu di Mekah ada masalah sehingga beliau tidak kerasan. Sekarang Mekah sudah dikuasai, pasti Nabi akan enjoy, akan asik di Mekah. Apalagi orang Mekah sekarang sudah masuk nopo Islam. Wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi nopo afwaja. Walhasil akhirnya Nabi itu dengar komentarnya orang-orang Ansor. Terus Nabi manggil Sa'd bin Ubadah. Sa'd bin Ubadah itu pemimpin Ansor. Orang Ansor kumpulkan semua, nanti saya mau ngomong, mau memberi penjelasan. Setelah dikumpulkan di satu hadiroh, niki ben sampean duwe logika nubuwah. Mun sampean nak ben selamat ketemu pangeran anut kula, ben di logika nubuwah. Logika nubuwah wis pokoke anut pangeran. Bareng dikumpulno Nabi pidatone lucu Nabi. Maqalatun balaghatni angkum. Apa betul ada komentar yang sampai ke saya bahwa kalian mengatakan demikian? Itu tadi bahwa saya
adalah orang yang sekarang tertarik, asik, enjoy sama keluarga dan kampung halaman. Jawab satu Bata pinter. Amma dzu ahlamina fala yaquluna syai'an. Kalau orang-orang kita yang terpelajar tidak komentar begitu ya Rasulullah. Kalau anak-anak muda ya terus mulai pecundang lah, mulai nopo ngelempar nopo mengorbankan anak-anak muda. Terus Nabi lucu, ini Nabi yang orang yang berjiwa besar. Loh tidak apa-apa, kalau kamu mau ngundat-ngundat saya nggak apa-apa. Misalnya Anda bilang, ya Rasulullah kamu di Mekah diusir, kemudian kita yang rumat. Kamu di Mekah dibenci, kemudian kita yang menolong. Orang-orang Mekah ingin bunuh kamu, kemudian kita yang melindungi kamu. Tidak apa-apa, kalau kamu mau ngundat-ngundat saya silahkan. Dan pasti semua omongan Anda itu benar. Ansor semua yang beriang, waduh. Tapi Nabi tidak duka ya, tenang. Ya ora maksud-maksud nggih duka, kita tenang mohon. Wah, terus setelah itu lah ini yang harus dicatat, dan ini dicatat semua ulama. Terus Nabi mulai pakai logika nubuwah. Delok wong-wong Quraisy. Mirdas bareng entuk unta mulai. Aqra bin Habis bareng entuk unta mulai. Wong bentuk dhuwit ku mulai. Terus Nabi mulai ngendikan logika nubuwah. Ama tardona ayyarsi annasu bisyati wal ba'ir wa tarji'una antum bi Rasulillah ila rihalikum. Engko wong-wong mulai iku mbok nggawa unta mbek wedhus. Kowe iku mulai iku nggawa aku. Kowe milih ndi? Mulai nggawa aku mbek nggawa wedhus. Wah nangis langsung kowe milih mulai nggo jenengan jere. Maksudnya wong-wong bar tak kei wedhus udah mulai. Aku iku kok mulai marang Madinah nggawa aku. Maksudnya nggawa aku Rasulullah. Kowe milih ndi? Milih nggawa wedhus mbek mulai. Wah nggih milih betul jenengan. Terus Nabi ngendikan al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Ketika aku urip sing rumat kowe, aku mati ya bareng mbek kowe. Wis terus akhirnya Nabi kundur teng ndi? Madinah. Semua ulama sepakat menafsirkan begini. Abu Bakar akhirnya melarat, mergo donyane dintekno nggo berjuang. Tapi Nabi ora tau dikai dhuwit. Umar nggih ngoten, mun mengkas-mengkis ya tibar ora tau dikai dhuwit. Mergo cara logika nubuwah, wong sing biasa ngamal ben ngamale nganti mati. Aja sampai wong kulino heroik, kulino ngamal bareng Islam menang diamali. Wong biasa heroik kok dadi pasen. Itu logika nubuwah. Lah aku yakin kira tau di logika ngono. Mulane ra wali-wali. Perkarane pikiran nek ngekek akeh kudu engko akhir entuk akeh. Iku semari PKI tapi kok kasaran. Semari mari markai kok PKI. Mboten. Iku semari markai gak wali-wali ngoten. Lan kados kula dadi ulama ki senengane mulang, wis ra mikir entuk ta ora pokoke mulang. Wis biasa mulang ikhlas terus bareng murid prospek mbok manajemen. Wong biasa ikhlas kok malah cek men dadi gak ikhlas. Pokoke mulang nganti mati kula nggih mulang. Kula yo ora roh saiki Mustofa perkembangane piye sugih ta ora yo ora roh. Ya kudu ora roh. Lho soal ana wong ngamal tak tampa ora apik. Pancen sadate Nabi nak diamali ditampa, tapi ora usah toma. Mergo lucu kan. Aku zaman melarat iso mulang ikhlas, bareng sugih murid-muridé sugih terus malah cemen dadi tomak, dadi kan gendeng mungkin. Kan aneh. Makanya itu sahabat. Mereka tahu ketika dijelaskan Nabi, kowe iku biasa ngamal. Mereka biasa mendapat, maksudnya orang-orang Quraisy sing anyar. Wong biasa ngamal kok saiki malah cemen yo apa? Bagian. Kok aneh aja. Nuwangi sahabat. Lha iku nubuwah, iku jenenge logika napa? Mau kondang tenan kang logika nubuwah. Mulane ulama kok gak wali, ku ulama salah alamat. Kudune logika ulama ndadekno kabeh ulama iku parek napa? Pangeran. Mergo sing marisi logika nubuwah namung ulama. Disebut al ulama warasatul anbiya. Saiki wong wis gendeng kabeh. Senengane nganggo logika urun banyak ya dapat. Mau paling kangelan jebule gak diwongno. Lho wong kangelan nek kowe niat ikhlas heroik, pahlawan keren. Hebat. Kok saiki ape cemen? Jaluk napa? Bagian. Masyhur ngendikane, maka saya ngasih mereka ata'allafuhum alal Islam. Saya rayu mereka supaya senang Islam. Kalau kalian-kalian ini sudah baik imannya, maka iman kalian tak pasrahno ning atine kalian masing-masing. Gak perlu napa servis, intine gak perlu napa servis. Mus biasa gagah muni nahnu ansarullah, kita ini petolong Tuhan. Wong ansor wis kadung bangga dadi napa? Yansuruna wa napa? Wa rasul. Lha wis suwi dadi yansurun saiki mentale kepengin sorun ditulung. Quran ngawiti barang apik wa mimma razaqnahum yunfikun. Nek lanang tenan hebat tenan nglakoni infak. Nglakoni infak ku yo memberi infak. Bareng mapan mulai mentale di infaki. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kiai tambah sugih tambah kondang kok tambah kepengin di. Ya, wong dhisik memberi ku gak gairah karuan alhamdulillah khairum aliyadis. Bareng tua-tua di. Lho kula sering karo bojo kula, "Mbak, dek aku kok lara, kira-kira entek akeh ngel kalau murid, aku ndonga njuk mati." Kok repot. Mati ku masalah kan bagi wong-wong sing ra jelas. Aku kan jelas semangat mati ae kok repot.
Ya itu tadi, kita harus punya logika nubuwah. Nek sing biasa ngamal, ya sing ngamal ae. Terus kula wonten seneng mulang ya mulang ae. Sing mulang santri 10 ya ikhlas, 20 ya ikhlas, tambah ikhlas. Wis ora usah mbok mikir, wong biasa ikhlas malah ape medun derajat ora ikhlas. Makanya itu Rasulullah. Sehingga sahabat-sahabat itu terbiasa heroik, terbiasa berkepahlawanan sampai ditinggal Kanjeng Nabi. Itu mereka tetap kuat karena dididik seperti itu. Ya dididik seperti itu. Coba kalau mereka ingin melok kayak mentale Aqra bin Habis terus Mirdas orang-orang Quraisy yang pecundang-pecundang itu, Islam ditinggal Nabi tutup kan. Sahabat itu dengan logika nubuwah. Pernah ada logika Sa'd bin Abi Waqqas itu mimpin perang lawan Romawi yang menguasai area Palestina lah Palestina. Dan secara teori perang itu pasti kalah dan itu sudah agak ditunggoni Kanjeng Nabi. Sehingga para sahabat meminta perang ini ditunda. Tapi jari Sa'd bin Abi Waqqas saya nak oleh ngendikan sesuatu yang kalian inginkan itu sekarang di depan mata. Bukankah kalian ingin kalau mati syahid? Kok aneh? Perang yakin kalah kok malah mirin. Nah, yakin kalah malah maju. Wong kowe pengen mati syahid kok malah wedi. Wah, akhirnya tenanan perang. Kok nak urip untuk ghanimah nak mati syahid. Mergo sahabat dibina Nabi ora cemen. Dadi angger uripe ra mapan tambah seneng. Saiki do ngaji sawangane sing melarat wae wis do bosen mbek napa melarate. Lha iku benten. Logika nubuwah ini harus ulama harus ngomong terus supaya logika ini tidak mati ila yaumil qiyamah. Nah, kalau sampean pakai logika ndak nubuwah ya rusak kang dunya. Saiki repot. Dadi khawarit kabeh. Nabi ora adil mau dengan logika wong sing kerja akeh kok ora dibagi. Nah, jadi nak nganggo logika nubuwah sing ngamal akeh ya ben ganjarane akeh, ora usah dikonversi sebagai materi, kemudian akhiratnya jadi duniawi. Iku logika napa nubuwah? Paham sih kalau maksud? Sing biasa ngamal akeh akhirat wis keben ora usah dikonversi duniawi, terus diwales duniawi. Nak diwales duniawi berarti akhiratnya jadi duniawi. Iku sirine Abu Bakar atau ngangkat pemimpin sangka Ahlu Badrin. Padahal Ahlu Badrin itu sahabat paling afdol. Iku sing melok perang Badar. Ora didadekno gubernur, ora didadekno bupati. Bareng takoki kenapa engkau tidak ngangkat Ahlu Badrin? Padahal mereka orang terhormat. Jare sake ada napa inni lam urid an udan nisahum bid dunya. Aku ora kepengin wong-wong sing dhisik tau perang Badar saiki entuk donya. Iku rupane jabat dadi gubernur, dadi bupati wis ben. Era Umar walian. Pemimpin Badar didadekno pemimpin. Ditakoki, "Kena apa kok ora padha mbek Abu Bakar?" Aku ora kepengin wong ra jelas-jelas mimpin wong jelas. Dadi istihad itu ya macam-macam. Dadi nak cara Abu Bakar itu wong sing wis jelas akhirate ora usah didonyakno. Era Umar walian wong ra jelas kok mimpin wong jelas. Era Utsman selang-seling wong tambah bingung. Wis iku jenenge masalah istihad. Iya, semulane wong kudu ngaji. Mulane Nabi tau ngendikan ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah, sing berhak ngimami paling fase paling apik. Tapi nak donya mbok turuti ngono iku wong mari sombong. Perkarane terus wong alim ora gelem diimami wong bodho. Sombong ora apik. Mulane Nabi tau ngendikan shallu khalfa man qala la ilaha illallah. Mulane kula niku yo sering dadi makmum. Kula takoki tiyang hadise kan apalam hadis akeh aku. Yo dadi ono hadis ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah, tapi ono hadis shallu khalfa man qala la ilaha illallah. Angger imame wis maca la ilaha illallah kita salate madhep ngulon terus salame yo ngalor sik wis makmum ra apa-apa wis pokoke. Iku yo hadis sahih sing ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah nggih hadis napa? Sahih. Nggih biasa mawon. Penting sampean ngerti logika nubuwah. Logika nubuwah niku benten. Lagi balik malih teng Nabi Musa. Lah Nabi Musa termasuk nabi sing di logika nubuwah. Dekne iku keplayu saking Mesir, minggat teng Madian. Abaqo niku minggat. If abaqa ilal fulkil mashhun. Nabi Yunus yen ade minggat dugi putih iwan. Bareng piyambake nulung putrine Nabi Syuaib. Niku nulung seneng ana cah wedok loro antri ditulung. Bareng ditulung, dua perempuan tadi marani Nabi Musa, nak bapake niku inna abi yad'u kaliya jizyaka ajroma saqaita lana. Nabi Musa kaget perkara ini protes biaya pangeran. Gusti kula niku nggih kekasih jenengan nggih butuh mangan tapi kula mboten seneng nak dikonversi dikompensasi mbek napa ngamal apik.
Barang dok Nabi Syuaib ketemu. Putrine kan gak nabi, jenenge gak nabi ya logikane logika umum. Inna abi yad'uka liyajziyaka ajrama saqaitalan. Bapakku ngundang sampean ape dijamu, ngekeki opah, ngekeki imbalan karena engkau telah menolong kita. Bareng Nabi Syuaib lucu, padha nabine. Nabi Musa takoki, "Monggo dar-dar," jare Nabi Syuaib. "Ndak, saya ini nabi," jare Nabi Musa. Mulane wong alim kudu ngaku ngalim, asal alim tenan. Saya ini nabi, gak punya adat nak ngamal iku iso dikompensasekno mbek dun Jawi. Budi moh tenan Nabi Musa dar. Moh aku iku nabi ora iso ngamal kok dikompensasekno mbek duniawi rupa-rupane dijamu makan. Nabi Syuaib balik, "Aku ya nabi ra ndek adat, nek dene apik ra sida." Dari Nabi Syuaib. Maksudnya tak jamukno Gus, aku ya nabi nek dene apik ora ndek adat ra tak sidan. Carane sida kowe kudu gelem mangan. Gimana kalau tanya tak nama jenengan tadi diskusinya itu lucu. Wong saiki rusak kabeh logikane gak ono nubuwah. Ngger manggon masjid paling akeh kudu paling nentokno semua sing terkait napa? Masjid. Mergo ngamale paling akeh. Kudune ora ya ngamal akeh ben diurusi ngono. Tapi nak wong ra urun terus mimpin itu bener rumah. Aku ya ora seneng ono ora jelas kok mimpin wong jelas. Jadi nubuah niku benten. Lah saiki wong do anut khawarid. Khawarid itu cara berpikir wong kon adil. Tapi cara berpikir adil iku sing urun akeh entuk akeh. Nah cara nubuah ora sing biasa urun akeh nggo akhirat wis keben walese swarga. Aja kulinakno wong sing biasa orientasi akhirat saiki berbalik orientasinya duniawi. Lha iku jenenge pikiran apa? Pikiran apa? Nubuah. Yo angel Kang, tapi kudu dilatih. Nek pancen Islam tenan kudu mbok latih. Kulo mboten sombong kan biasa kalau ngomong ngeten. Kulo sering nasihati anak kulo Hasan itu kelas 3 SD, sering kulo kandhani. Nggih kaliwat ibuke kulo kandhani, kadang nggih kulo kandhani langsung. So nak alumni atau yang ngaji bapak nggak peduli sama Hasan ya tidak apa-apa. Bapak ngaji itu karena ingin masuk surga, ya itu aja. Nggak ada hubungannya dengan orang-orang yang harus menghormati Hasan. Ya Pak, saya dulu ya diajari bapak seperti itu. So nak wong seneng aku, rasa seneng gue ya biasa. Ya aku ngaji ben mlebu swarga. Saiki wong kompensasi kabeh. Lho soal wong liya punya utang jasa kepen balas jasa urusane masing-masing. Kita sebagai ulama pokoknya fokus amal itu tujuannya apa? Akhirat. Sudah. Jadi kudu ro nggih, mulane nak logika nubuwah, nggih nubuwah iku benten. Nggih logika nubuwah iku benten mbek LSM. Nggih benten mbek tiyang napa? Tiyang napa? Khawarij. Mulane Nabi kon milih nalika Jibril niku rawuh teng Nabi Muhammad, aku diutus pangeran kon milih dadi raja sing dadi rasul utawa dadi abet dadi budak sing nabi. Terus Nabi milih aku seneng dadi budak tapi nabi timbang raja tapi napa rasul. Kenapa ulama-ulama meneliti andai kan Nabi jadi raja dan kemudian Islam sukses, paling orang akan mengira suksesnya itu karena sistem kerajaan. Lalu Nabi Sulaiman jadi nabi rasuwe mereka mimpinnya nganggo kerajaan. Orang kuat suwe kan gaya tok tapi ra kuat suwi. Mergo sing nurut ku gremeng. Sing dikongkon ku gremeng. Perkarane nurut perkara kalah napa? Kekuasaan. Lan akhirnya Nabi Sulaiman ra iso ngendhalekno kerajaane mengke wonten teng cerita mriki, Rabbi habli mulkal la yambaghi li ahadim min ba'di innaka antal. Sulaiman niku tau diarani gendeng bareng. Di Sulaiman nabi niku. Jadi ceritane ngeten, Sulaiman niku gadah bojo kathah. Terkenale pira, Mas? 1000 jare lak gilire 3 tahun pisan. Mergo nak setahun kan 300 widak. Lah nak 1000 berarti ketemu bojo iku per berapa? 3 tahun. Tapi ono sing bantah. Lah nak sedina 100 lho kok roh. Tenane kok bakal. Walhasil Nabi Sulaiman itu karena dia nguasai jin, itu diantara bojone itu jek ana sing berperilaku gak bener. Jarine cerita, tapi muga-muga cerita iki ora bener. Jarine cerita itu Nabi Sulaiman duwe ali, dia ali-ali, khotam gitu, pokoknya ali-ali. Ali-ali mbor ora pokoke khotam bahasa Arab apa khotam. Jarine wong cerita niku kok niki mboten hadis kaya mulane aku muni jarine. Jarine niku nak ape teng napa jeding dititipno bojone. Pas Nabi Sulaiman teng jeding dititipno bojone, ali-ali nu dikekno mitra jine mbek bojone Sulaiman. Kronine. Wes iso nyulap raine kaya Nabi Sulaiman persis segalanya gak terus nunggu ning singgasana.
Mimpin semuanya tunduk, jin manuk kabeh tunduk seperti biasa normal. Sulaiman ngalor ngidul ning dalan-dalan ngaku aku iki Sulaiman sing asli gendeng. Wong Sulaiman sing asli ku mimpin apa? Kerajaan. Sulaiman kok ning dalan-dalan gitu. Mulane Nabi Sulaiman tau diarani apa? Gendeng. Oh cah gendeng wong kok ngaku dadi apa? Sulaiman. Dia akhir ketemu wong kepengin mengkonfirmasi, aku iki Sulaiman sing asli, sing ning kono iku palsu. Ya mesti diarani wong gendeng to. Ngalor gitu, susu nangis dengan pengiran Robi Habli mulkal layam bagi li ahadim mimpati nakan telo. Sebab ceritane walhasil karena Sulaiman tobat balik iso balik noning nopo kerajaan ini. Jadi mimpin jin ku repot. Mantus kiai pesen kowe alim lah nanti khodam jin ku ojo, mergo jin ku tetep ngakali. Nah cara kuno jare nak bapak era kuat kadang anak era kuat. Lho kula anak kiai kang putune kiai ngerti tenan do alam jin. Wancen ngeri tenan. Gak orang tahu tuh sholat di makmum jin. Kalau bolak-balik riyen bapak wasiate wis kowe jogeman mimpin jin. Wis ngoten niku. Nah kowe kan ora usah dilarang wis ora mimpin. Penak malah wis ora usah dilarang wis gak tahu bersentuhan ambil alam napa? Alam gaib. Terus Nabi Sulaiman akhirnya ya diakali mbek setan. Diakali nang ngeten. Ketika Sulaiman iso naklokno beberapa hewan, beberapa kewan macam setan sekalipun. Niku setan nggawe mantra, bareng gawe mantra di dokumen terus didadekno buku. Wis ora saiki primbon lah. Terus dipendem ning ngisore kursi singgasanane sinten? Sulaiman. Ya semua dipendem setan wis pinter, nggo sekolah ning ndi ra roh pinter. Bareng Sulaiman wis mati, yo mati tenan. Setan itu menciptakan satu isu. Nak Sulaiman pinter ngono, itu mergo duwe buku panduan sing dikarang setan. Dibongkar mbek wong-wong, terus wong menomokno donga sihir. Dan donga iku nak dilakoni ya iso tenan, iso koyo sulapan. Akhirnya wong darani Sulaiman tukang sihir. Nyoro Nabi Sulaiman. Akhirnya Nabi Muhammad ikut dipertaruhno gara-gara Nabi Sulaiman. Yaiku Nabi Muhammad tahu cerita di depan umum nak Sulaiman ku nabi. Wong Yahudi ngenyek delok oleh Muhammad. Keliru kok nganti ngono. Wong tukang sihir kok diarani nabi. Aku dibuktiin nek Sulaiman tukang sihir mergo nyimpen dokumen buku. Napa? Sihir. Terus ana ayat wattaba'u matatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Wong-wong sing diwaca buku sihir sebenarnya karangane setan. Matatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. Sebenarnya wa maka faro Sulaimanu walakin nasyayatina kafaru yu'allimunan nasas sihir. Mergo buku sihir diselundupno seakan-akan karangane sinten? Sulaiman. Dadi riset rekayasa wis ana kamu buku sihir kok dinisbatno seakan-akan karangane sinten? Sulaiman. Sekunane kuno dadi nabi yo direkayasa. Mesti ana wong sing rekayasa. Nggih, kiai nggih padha. Mulane kula nu gadah kitab Umul Barohin. Kitab paling sakral tentang tauhid. Iku riyen niku teng kitab-kitab kuno iku tau ditadlis. Ditadlis iku ning tengah-tengah ujug-ujug ku ana keterangan carane njimak bojone kuat. Yo bangkune kitab Ma'irot tak iso. Padahal kitab apik. Wis ngono mulai dhisik ku ana tadlis. Napa jenenge napa? Tadlis. Mulane anggere ana kitab-kitab wong sufi kok gak mutawatir iku tadlis Zanadikah iku diblekno ana paham napa? Zindik. Iku ora tau roh kayak permainan nganti ngono. Mana wong alim-alim kudu konsensus. Mergo nek ora konsensus kuwatire ana paham sing napa di tadlis. Tadlis ku diblesek, disusup. Ah, jadi mulane roh kudu. Mergo riyen Nabi Sulaiman wae tau ngalami ngoten. Sampai ana ayat wa maka faro Sulaimanu walakin nasyayatina kafaru yu'allimunan nasas sihr. Paham ya? Jadi akhirnya Nabi Muhammad ngeki penjelasan tiang Yahudi hakikatnya Sulaiman itu gak tukang sihir, tapi ono dokumen sihir sing dikarang setan didakok kursi ini sinten Sulaiman, sehingga ketika Sulaiman mati pura-pura ditemukan donga napa sihir, terus itu dinisbatkan dianggap karangannya sinten Sulaiman. Nah, mulai terus Nabi Muhammad nanti nangkat jin ifrit teng Medina. Nabi Muhammad saking semangatnya mergo dekne salat diganggu ifrit dicekel, dicancang. Nabi ku ya lucu, tujuane sitok, tak cancang sesuk ben digo dolanan cah cilik-cilik Medina. Mulane jari ulama ndolakno cah cilik iku sunat. Mergo Nabi tau nyekel ifrit ku niate ben sesuk digo dolanan cah cilik-cilik. Paham nggih? Maksudnya kan ya enak gak usah bayar untuk dolanan. Wis dicekel dicancang wae Nabi, dicancang tenggene Pak napa saka masjid napa?
Madinah. Nabi tujuannya yal abu bi hilmanu ahlil Madinah ben sesuk digo dolanan cah cilik-cilik. Mulane kan cah cilik udah kayak dolanan sampean prater ngaji kanthi bocah wedi. Wae ngaji yo ngaji, wae dolanan yo napa? Dolanan wae jajan yo jajan. Aja cah cilik kon irit. Mau aneh-aneh. Wong sekolah ra seneng ajaran sesat itu. Bapak era irit tuh anake kono apa? Aneh-aneh. Cah cilik boros yo barokah kanggo bakule, kanggo kancane. Wes. Cara salah ra dosa wong cah cilik. Lah sing tuwek aneh-aneh. Nak dolim aja nemen-nemen. Wong Nabi wis seneng nyekel ifrit perkara jare yal Abu Bihi Hilman wa ahli Madinah. Bin dolanan cah cilik-cilik bareng dicekel fa zakartu qala akhi Sulaiman. Aku eling dongane dulurku Sulaiman, Rabbi habli mulkal la yambaghi li ahadim min ba'di. Aku eling carane Nabi Sulaiman kepengin di kerajaan yang enggak tersaingi oleh orang setelahnya. Padahal menguasai jin itu bagian dari tradisi sinten Sulaiman. Akhirnya ifritnya dicolok ya Nabi. Wah, iki khasnya Sulaiman. Dan dekne enggak ingin disamai. Nah, aku menguasai rak menyamai sinten Sulaiman terus dicolok ya Nabi. Iku mulane kabeh nabi ku ya ana takzime. Meskipun Nabi Muhammad nabi paling apik, paling top, tapi ya ana takzim ning Nabi Sulaiman, Nabi Musa. Mergo nabi ku piye wae junior. Piye wae napa? Junior. Nah, nabi yang dilarakno kaume iku mesti ngendikan balik wali teng cerita Khawarid fa wa laqad udhiya Musa akbar min dzalika fasabar. Nabi Musa iku dilarakno sak ndure aku iku wis sabar. Apa meneh aku ya kudu napa? Sabar. Kulo jeling dadi Nabi Muhammad iku dilarani tiyang laqad udhiya Musa aksara min dzalik. Sebagian riwayat akbar min dzalik fasabar. Ki masyhur. Masyhure ngaten nggih rungokno. Nabi Muhammad kan dicoba mau wong Dzulkhuwaisirah darani nabi ku gak adil. Nabi Musa luwe elek meneng. Cangkempe wong Bani Israil luwe elek. Dadi Nabi Musa ku nak bar ngalahno Firaun iku dijanjine Allah dikei Taurat. Mpun bareng Firaun wis dikalahno mara gunung turu Sina. Milih 70 orang pilihan. Ini santri pilihan. Cara aku yang ngajak Mustafa jenggot wong khusuk-khusuk nu takjak. Tapi cangkeme elek-elek, wong pilihan tapi cangkeme elek-elek. Bareng Nabi Musa tok turu Sina, mojok mbek pangeran jenenge sing Nabi Musa ya Nabi Musa tok sing ditimbali pangeran. Mojok terus gawa muleh gawa kitab Taurat. Ya padha sak gununge. Napa ning Nabi Musa? Ya iki Taurat sing dikei pangeran. Wah ora ngandel aku. Moga nek padha-padha ora roh ya aku ora ngandel. Lan nu'mina laka hatta narawaha napa? Jar. Aku ora iso iman mbek jenengan nek gak roh pangeran langsung kok penak jenengan mojok umi-umi terus muni bar ketemu pangeran. Wah pangeran tersinggung, wong ora nabi kok pengen roh pangeran. Semua berbledek mati kabeh wong 70. Mergo pangeran terus wong ora nabi kok jaluk ketemu pangeran. Mana kowe ora usah berlebihan kepengin ngepi ketemu Nabi Muhammad. Wong kowe wong ora jelas kok kepengin ngepi ketemu Nabi Muhammad. Engko nak malah tersinggung malah repot kan. Lah nak saking senenge kula Gus. Lah seneng anut sunahe sing ora pati repot kan ya akeh. Sare tawadhu, ngurmat wong tuwa, ibu terutama, terus ngurmat anak sing apik, nyabari bojo judes iku wis. Wah iku sunah Nabi sing wis mujmalah iku. Nyabari bojo napa? Judes. Wah iku wali tenan gitu. Jamin. Sabar setahun ya ora usah suwe-suwe. Tenan jajal lho. Nak rasa stres maksudnya. Soalnya Quran ngono ora ana wong dipeseni pangeran langsung nak ora kaya ngrumat wong wedok wa asyiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fi khairan katsira. Kowe nak mbek bojo sing apik sing sabar. Nak soal kowe ora seneng perkarane judes, nak menawa judes sing ora mbok senengi iku ana maslahat. Kowe wong ngamuk iku apik. Wong ngamuk ora ngamuk iku iso setruk, perkarane ora ana letupan emosi. Jadi nak setruk malah kira rabi meneh golek bojo malah repot, ngobatno yo repot, ninggal rabi neh. Ya repot. Nak menawa Allah desain pengobatan dirinya lewat siklus. Ngamuk. Sing roh sapa? Napa sing roh? Sapa? Ngono wong wedok ora ngamuk terus sesuk malah idiot yo bingung wong. Ya wis keben pancen pangeran kersane ngono. Iso wae barang sing kira seneng, di situ tercipta kebaikan yang luar biasa. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'aw wa ja'ala wa fihi khairan katsira. Wes wong 70 itu sambar bledek. Sambar bledek malah gentenan Nabi Musa sing bingung. Nabi Musa itu pancen manja mbek pangeran. Sange manjane mature ngene lucu, kowe aja niru, haram kene niru. Ya Allah jenengan karepe sepundi to? Tiang 70 aku tak jak ben dadi seksi nak kula nampa Taurat. Lah nek jenengan pateni seksi kula sinten? Padahal pangeran mateni wong 70 iku mbelani Musa sing tersinggung. Dibila-bila nih malah bela sing
Wah, akhirnya be Allah ditangekno ya wis sawu iku solem tak tangekno meneh. Tangekno meneh urip meneh sing 70. Mulai terus, "Mulane kok usah ngomong ngono nggih kapok." Dadi wong iku nak dadi kiai meneh nek musa Kang wong sing seneng wae kadang mangkelno. Paham iku wis kunane kuno. Dadi kadang wong seneng kowe tenanan jebule yuk dukungan perkara nyalek. Yuk dukungan perkara nyalekno napa bupah? Mbok gothingi wong seneng, mbok senengi mulai nglamak kakean usul. Lah sing apik piye Gus? Sing apik biasa, takdire urip ngono biasa. Kalau dadi kiai biasa diswani kanca-kanca sing nyalekno bupati independen biasa sowan kula Gus. Dungak dadi tau apa kena lho Gus. Mau nak mandi dereng mandi nak mandi ke bar lali aku. Lah terus piye Gus kadung rene ya biasa ae bakas ilmu tau apa ta bakas. Tapi ngoten niku donya ngoten. Lan Nabi Muhammad angger sumpek niku eling Nabi Musa dilarani wae napa sabar. Iku sing dimaksud teng ayat napa yas'aluka ahlul kitab bi antunazzila alaihim kitabam minas sama. Faqad sa'alu Musa akbar min dzalik. Rupane faqalu arina wa napa jah. Nabi Muhammad itu kaumnya jaluk, mat nake Nabi tenan, niku gawa kitab ke langit diseksani malaikat. Terus Allah baris ngangkat tangan, maklumat non aku iku utusane. Oh, jaruan kok aneh ngono. Dadi auta tiya billahi wal malaikati napa qabila. Dadi Nabi munggah ning langit autar qafis sama. Walan nu'mina liruqiyi ka hatta tunzila alina kitaban nakrum. Dadi kowe munggah ning langit mat terus medun dikawal Allah mbek malaikat. Terus diwe diumumno aku iku Rasulullah. Jadi jelas mat iskane ora kok ngaku-ngaku ngene tok iku. Gak kurang ajar to. Iku Nabi Muhammad gersumpek ngutus eling, kowe samatke iku sabar. Iku cek lumayan dhisik kaum Nabi Musa. Kaum sing iman maksudnya iku cek lumayan kowe sing nyoal kowe sing kafir wajar lah wong ora cocok nyoal. Musa iku sing seneng wae. Nyoal. Mane abot-abote wong disoal wong sing napa? Seneng. Enak kan digedhingi Musa ku cek enak. Nabi Musa disoal wong sing seneng. Mana mulai saniki, mau nak ono wong seneng jenengan terus masalah wis biasa mawon. Bojo seneng jenengan, nganti nuntut ke suga saking seneng, gak ikhlas ke melarat itu. Jadi mau sekali-kali ditafsiri sing apik. Jadi bojo nganti ngongkon ke suga, wah bojoku seneng aku tenan, gak ikhlas nak aku apa melarat. Terus ditafsiri ngono ayo kena tuh. Misalnya ke melarat terus bojo dingin ae, kan seakan-akan dia ridho. Wong ora iso husnudzon. Paham ya? Dipaksa husnudzon itu dilatih itu. Senajan tak hakikate ya abot tenan. Sampeyan ora usah tangkel, jenengan iso nglakoni iku ora penting aku. Ulama ku ora tau ngalami ngono wis di dunia beda. Ulama ku ora padha mek wong-wong. Kulo nganti saiki ya ora roh bojoku seneng ora aku seneng ora ya ora roh padha ora roh. Ora pegatane sampe cara kula ulama ora pegatan wis sampe. Wah nak kelangan kitab, niku bingung nganti sak keluarga kula bingung, saking maniak kula mbek jenenge kitab. Tersiksa tenan. Nak kelangan duit 1 juta ini cek biasa kalau lali wis ora ngarah tak eling-eling. Nak kitab ilang nangis tenan. Wis ilang halaman iki. Tersiksa tenan. Kowe ora duwe wis tenan ya Allah. Ya kok urip maksud subhanallah, subhanallah. Ya kok kepen mlebu. Suara. Wah aneh. Tapi yang swarga itu fadhole pangeran wong kok sampean bu swarga ya gampang wae ngono apa fadhole pangeran. Ya wis kudu yakin mun Gusti swarga itu fadhole jenengan ora ana syarat alim, ora ana syarat bener soalnya pangeran kersakno nggih mlebu napa swarga. Tapi nek ngersakno ya mlebu neraka. Jadi diterus. Iku fair kok nek ngersakno mlebu swarga, tapi iso diterusno nek ngersakno ya neraka. Wong pangeran ora kena aturan. Ngersakno swarga, ngersakno nggih neraka. Paham ya, jadi kalau suwon ngaji itu minimal sampean dadi wong iku duwe khas nubuwah. Khas nubuwah iku duwe pikiran sing khas kenabian. Ora muk nuruti akal sing diciptakan manusia. Anjir kanjeng Nabi ku benten, mek tiang-tiang ku benten. Dhewe wau kados peristiwa Ansor wau. Dadi mboten saged ditebak. Ya mergi nubuwah, nggih mergi napa? Mergi napa? Nubuwah. Misalnya ngaten Nabi badhe kapundhut. Sahabat susah kabeh. Jenenge ditinggal kekasih wah susah kabeh. Malah Nabi oleh hiburan ngeten. Kula aja apal hadise. Kowe saja ora usah nangis. Aku mati ku ya apik, urip ya apik. Jadi sahabat mulai piye Nabi ngendikan. Aku wis ora usah nangis, aku urip ya apik, mati ya apik. Hayati khairun lakum, wa mamati khairun lakum. Sebagian riwayat wa wafati khairun lakum. Aku nak urip ku ya apik. Engko nak mati ya apik.
Amma hayati fali as-sunnah lakum as-sunnah. Nak aku jek urip anggap ae marai sunnah-sunnah sing apik kanggo kowe. Lah nek aku wis mati malah penak kok aku jejer pangeran. Kok jejer pangeran delok kelakuanem iku. Nak apik aku muji pangeran, nak elek enak aku jejer pangeran tak jalukno sepuro. Dadi terus sahabat ya kok penak. Dadi nabi ku gak kena ditebak dadi nak aku mati fa inna a'malakum tu'raduna ali amalam dikentekno ning aku fa ma wajatu khairon hamidtu wa apik aku muji pangeran. Nak elek wong aku wis jejer wong wis kabudut tak jalukno napa sepuro. Nabi ora kena ditebak. Terus Abu Dzar, kalau gak ada contoh kata, jadi kalau ngapal hadis kata, niki buatan sombong, niki kita hadis bin Iman. Lalu sampai misalnya apal kodo, buatan apa-apa, asal memang apa, apal. Tapi nak rasa apal, rasa muni kodo, apal. Abu Dzar itu ketika perang Tabuk itu terlambat karena dia pas itu ada kesibukan apa terlambat. Setelah Nabi berangkat jauh itu terlambat. Sahabat tuh janggal semua, karena Abu Dzar itu sahabat yang khusyuk, soleh dan loyal sama Rasulullah, kok nganti terlambat itu piye? Jawab Nabi ketika semua sahabat risau, jawab Nabi ngendikan ini. Nak pancen Abu Dzar iku wong apik, engko mesti fasayal haku walaku, mesti diparingi pangeran iso nyusul kuwi. Nak Abu Dzar iku wong elek, malah penak to. Kuwi dibebasno sangka eleke Abu Dzar. Dadi Nabi ku nak mikir yo pancen nubuah tenan, sahabat gak nyangka ra jawabane Nabi. Ya seperti itu. Nak Abu Dzar wong apik engko mesti disusul pangeran. Nak elek malah penak to kowe ra kumpul wong elek. Iku Nabi dadi, ya iku nubuah, aku niku jenenge napa? Jenenge napa? Nubuah. Ora kena ditebak. Jadi kadang sahabat itu wis ora tok mbek pikirane Kanjeng Nabi mboten tok. Tapi dilatih. Mulane Islam ditinggal Kanjeng Nabi niku kuat nganti sakniki. Mergo sahabat dilatih pikiran napa? Nubuah. Iku misalnya Kanjeng Nabi pas wafat, niku Abu Bakar pertama pidato. Kowe nyembah Allah krana dikongkon Muhammad atau krana Allah ku pangeran? Ajaran nyembah Allah itu sing dibawa Nabi Muhammad. Masih wonge saiki wis kabundut, ajaran ini akan benar ila yaumil kiamat. Nah, kowe nyembah pangeran krana perintah Muhammad, saiki Muhammad wis gak ono. Jare Kanjeng jare sinten Abu Bakar. Nah, pancen kaya anut Nabi Muhammad yo iki nyembah pangeran ila yaumil kiamat. Mulane sahabat itu akale yo ora kena ditebak. Khalid bin Walid itu panglima perang paling tangguh. Niku nak perang semangat. Wes pol semangat. Era Sayyidina Umar dipecat. Dipecat perangnya itu semangatnya ora kurang sedikit pun. Wis terus kayak ora ono apa-apa. Padahal mun digenti tiang sing jauh di bawahnya. Ketika ditanya, "Kenapa Anda tetap semangat?" Memangnya kenapa? Kan sampean wis ora panglima, dipecat Umar. Lho, selama ini aku semangat itu mergo perintah Allah. Memangnya apa hubungannya aku be Umar? Lagi wong do sadar kabeh Umar wani mecat mergo ya yakin ra ono pengaruhe. Khalid ya perang ya ora ono pengaruhe. Wong saiki perkara kan. Rai-rai ngene ngono wis gak meyakinkan wis. Gak meyakinkan blas. Baru dhisik wong cek waras kabeh. Mergo nubuah napa? Nubuah dididik Nabi napa? Saiki kabeh wong iku dihitung-hitungan. Nah, termasuk pikiran nubuah Nabi sing gak tertandingi nabi-nabi sebelumnya adalah Nabi ora seneng di mukjizat liyane Quran. Eling-eling Nabi mboten seneng gak ada mukjizat liyane napa? Quran. Kok mukjizat ku nek wis ditampilno nek ora iman iku malah dadi alasan Allah mengazab. Sehingga Nabi lebih suka ndak punya mukjizat kecuali napa? Quran. Itu disebut wa ma mana ana an-nursila bil ayati illa angkadzdzaba bihal awal. Allah ora ngekeki mukjizat Nabi seliyane Quran mergo nek ana mukjizat engko ujung-ujunge didustakan. Lah nek didustakan terlanjur ada iku Allah ndek alasan mengazab. Tapi nek karuan ra ono kan malah ora apa-apa wong ora ono. Wong ora ketok. Mulane Nabi ku nabi sing paling cara lahir paling minim mukjizat dibanding nabi-nabi sebelumnya. Nabi sebelumnya kan mukjizatnya spektakuler kok. Nabi Soleh kaumnya njaluk unta keluar ke watu gunung langsung unta metu. Ana anake pisan kan aneh. Ya mbok pikirane kono ana anake bareng. Nabi Musa laut merah diseblak garing iso liwat. Nabi Ibrahim diwobong guweni gak kobong. Nabi Muhammad boten. Perang Khandaq lesu tenan. Lesu tenan. Sampai di rumah Jabir mangan nggih dahar tenan. Diwantem teng perang Uhud ya ngerampal tenan untune nggih terluka tenan. Tapi sahabat orang harus mikir Nabi kok raja duk mboten nggih. Wis pokoke ngoten Nabi ku pokoke umume tiyang perang Uhud kalah ya sejawat jiwaku siratul baiyatu. Nggih ngoten pokoke niku.
Mergo nak nabi umpama gadah mukjizat itu sekali didustakan Allah punya alasan apa menghadap. Sehingga nabi minta enggak usah ada mukjizat yang seperti itu. Disebut nama wa ma mana ana an-nur sila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awalun. Saya tidak pernah menghalangi kamu Muhammad punya ayat atau punya mukjizat kecuali ujung-ujungnya nanti didustakan. Mulane nabi itu paling minim. Maksudnya paling minim itu paling ndak secara lahir. Nabi Isa malah parah meneh. Wong mati dicekel urip meneh. Sampai saking kebablasnya mukjizat sampai wong mikir, "Ya anake pangeran wong kok kondange ngono." Malah lara Nabi Isa sok ben. Orang ana nabi ditakoki pangeran sa Isa, jangan-jangan kita disembah itu pancen ajaran. Perkara ini disembah mbek penggemar. Nabi sih disembah penggemar sih Nabi Isa. Mergo mukjizatnya terlalu spektakuler. Mukjizat kok nguripno wong napa? Cara dekne ra duwe mukjizat, menawa rapati dianggap anake pangeran ora duwe napa? Mukjizat. Mulane kena dadi kiai rapati di keramat itu biasa wae. Tenang ae. Perkara ini biasa macam jadi biasa jadi bukan masalah tapi aja terus belas itu ya keliru nak fungsi belas itu ya keliru wong Nabi beberapa kali gak ada mukjizat tapi bukan nanti spektakuler yang disaksikan orang banyak betul. Kalau Nabi-Nabi dulu bahkan musuhnya saja tahu itu kata Fir'aun Nabi Musa kan ketika nyeblak nopo Laut Merah itu gerah kabeh dari mukjizat Fir'aun sadar nak itu mukjizat. Fir'aun mau kalah pinter mbek Jibril ya wis payah Jibril wis repot. Fir'aun wis pinter. Fir'aun aslinya sadar mukjizat, jadi dia menyuruh pasukannya itu berhenti. Tapi Jibril ngerti kudane Fir'aun itu lanang. Tukang selingkuh maksudnya lanang tukang selingkuh. Jibril numpak kuda wedok ayu. Terus kok cerita Arya Penangsang ngono lho. Arya Penangsang kok tukaran sakjane pantangane nglangkai kali. Maksudnya Wijaya nggawa jaran wedok, wah Arya Penangsang jaran lanange bedak. Wah akhirnya sesuai perjanjian dan nglangkai kali kalah.